Alhamdulillah. Alhamdulillahirabbil alamin. Sholatu wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Leh ngomong ki bulan balene ya nyuk. Ya Tek. Lehmu ngomong dibenerke jajal assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah, puji syukur marang ngersanipun Gusti Allah. Alhamdulillahirabbil alamin. Sholatu wassalamu alaikum. Asholatu wassalamu ala asrofil anbiya'i. Nganggo ambiya clok-clok. Ambiya. Padine we iri nek aku ganteng ta mulo lagi roku padha ngadangane. Ala ganteng apa padha awake cidok kok ganteng lho. Ane sing rasane awake dhewe mlaku rene. Monggo terus tak slidru. Gagane ciri-ciri. Kalian remukan niki ya. Awake dhewe kan urung tau untuk MBG, Met. Iya jaman kae ya. Kan iki dagelan setanting kok ya, Met. Untumu kok ya. Ndonga sing bener. Kula dongake muga-muga sedaya ingkang rawuh mugi-mugi sugih Allahumma. Amin. Banter. Kuwi berarti menandakan donga kuwi simpel, jelas, penting. Mek sithik tok kuwi, Met. Jawa kuwi mau ya budaya kok. Jawa diarapke iki ya iso. Lah nek ndongake mesti sithik tok kok ya pantes kok. Lho, ndongane Jawa diarapke ya iso. napa nggih? Takon kok, Mek. Mek ndongane piye jajal mau? Jar coba. Muga-muga sedaya ingkang rawuh tak dongane sugih Allahumma. Amin. Dongane ya aja sugih tok. Kula dongake muga-muga warga mriki pinter nggih, Pak nggih. Oh, nggih arang-arang kok. Berarti rapatek butuh pinter. Butuh sugih. Butuhe pinter. Lah kuwi wis kabeh Memang dongane piye? muga-muga sugih Allahumma. Amin. Bingung. Kula dongane muga-muga pinter Allahumma. Pak, amin apa? Aku apa soy nyapa? Nek ora rambutnya nyapa. Iki sing ora berpengalaman ngeten iki. Lah pripun? Wah, niki wong nek ora berpendidikan ya ngono ki, Mas. Piye? Kuncine wong urip iki kudu pinter. Mula ana tetembungan wong bodoh pangane wong pinter. Kowe nek ngandalke sugih, paling gak iki orangnya harus pinter dulu, Mas. Lah terus nek aku sugih, musuh wong pinter kenapa diapusi? Ya iya. Lho, aku sono los aku. Cah sugih kok. Diapusi. Sesuk jek pakai sugih. Aku los wong. Iki jenenge wong kocrot iki. Kowe ngerti ora? Gak. DPR, bupati, camat, lurah, presiden. Kayak wonge pinter ora? Yo, pinter. Lho ya ora pinter. Gak, kuwi kerja ta? Kerja. Aku ora butuh kok. Wong sugih nyapa kerja nang DPR dadi lurah. Aku los. Kowe nang omahku lagi dhuwit ngono. Wong sugih kok. Lho iya persoalan duwe eketan. Dadi wong urip iku tisu atusan. Wong sugih apa walike. Alah iki anduk nang kowe tak. Tapi kan nyuwun sewu, Mas. Kowe iki nek duwe anak mbok sekolahke apa ora? Iya. Sekolahke ki butuhe piye? Ayo ben ora piye-piye wis pokoke butuhe anakku ki kaya bocah-bocah liyane iswane kegiatan adus nganggo seragam masalah pinter karek kono ora tak paksa malah anakku sering tak peseni sekolah nih nggih Pak aja pinter-pinter Kowe iki wong tuwa kocok apa piye, Teman? ora tuaku ya ngono Ora tuamu kuwi. Ya, Lah kebanggaane wong sugih iki apa nyuwun sewu lho, Mas. Manfaat. Bangun manfaate. manfaate Wong pinter insinyur kuwi iki mbangun masjid, mbangun jembatan ki mergo wong sing mok delok ki apike ning akeh eleke wong sing bobol ATM kae wong pinter apa wong sugih wong pinter kae nek goblok mesti kesetrum ndas hati-hati wong pinter iki ya kudu bener sing penting sugih nek sugih bermanfaat misale masjid kene urung dadi mergo aku sugih tak sumbang lho kuwi bermanfaat omahmu urung keramikan bojomu tak keramik Omahmu. apa iki jogane dikeramik kok Ya. bojoku mbok keramik. aku kebayang-bayang bojomu Mas bocah kae mangkok ora kaya Apa dalan iki rusak, Met? rusak mau aku sugih tak aspal Aspal. Aspal. lah aku lambe kene Upama tanggamu duwe gawe kok ora duwe ragat, berarti ragat wayangan. wayangan kok kurang ragat tak sumbang wayangan aku sing bayari Upama bengi iki bintang tamu aku sing bayar patu kirim. Upama duwe gawe ngene iki, kowe mergo wong sugih, yo sumbang. ora Kowe sugih lho, Met, janji. Kenapa? sugih kan sik upomo
paling gak aku pinter. Bocah pinter sok nek gede dadi dokter. Ya ora. Oh, nek dokter pinter. Pinter. Lah nek pinter kok takok terus. Takok piye? Lah kuwi anggere teko preso. Lara apa, Pak? Lah nek ora ora rene aku. Dokter urung tentu pinter. Iki penduduk cak apa ta Ayo caplang. Ngomongnya karo aku dipikir sih, ngomong dokter pinter. Dokter urung tentu pinter. Lah sik sulit kasih. Aku periksa anu darah tinggi. Aku pengen cek 650. Ini jane angsuran karo potensi darahmu. Tensi darah 650. Sing loro iki aku apa kowe? Lah nek loro aku lha kowe tau umum saiki tensi darah ki 650. Lah tonggo-tonggo padha titik aku ndak gak oleh. Wong karo tonggo apa nanti tensi titik ngono. Wis tak buka kabeh. Musuh masyarakat sing kocok nggih ngeten iki. 650. Lah kok aku periksa karo dokter ora ditenanane kok ditul-tul. Wah, ndak apa-apa lu. Lu karepe piye? Wong kok terima ditul-tul, mbok wong yo ora kulaan mbok langsung diratani to. Ben iso saka keri. Ya sesuk dokter tak kandhanane tak omongane. Sombeng sesuk kowe iki tak kon kuwabe tapi tak kon nyai setrum ya Met ya. Mati. Alah ora terus ya kok Mat latihan ya Met ya. Tapi ra balik. Tak takut sih kan. Boleh balik. Tul. Alah, enggak apa-apa, Pak. Ngono dikono ini masih ringan. Ringan. Cukup dirawat jalan. Loh, ini gitu. Seneng aku tabrak truk. Dokter model ini ki namanya mendiskriminasi terhadap sapien. Pasien ngono Maksudnya kowe dikon lho rawat jalan jare lah aku dirawat nang dalan yo nak kene truk nek bis truk liwat apa kak ya ampun Met mane kancam ya do mau melu kowe Met ini kancam yo to Mas ya mau kowe lho goblok nemen lho Met lah yo maksudnya dirawat seneng we karo goblok piye to maksudnya dirawat jalan iki kowe iki ora entuk nginep lah aku nginep yo apa bateku mati ora kenal dokter kowe ketek keluarga dokter kita ini wangi kono lah aku keluarga yang pangkah nginep to tak ono Pak daripada aku tensiku melok 750 Pak agak-agak apa piye maksudnya niku dirawat jalan iki Pak dirawat jalan iki Ngene lho, Met. pripun Pak Maksudnya dirawat jalan kuwi mau, ya kuwi mau dirawat karo mlaku. lah apa saged nak nguntal kowe masang infus piye ayo nanti mang tenang kalau pelaku mbok nenggon nek niate dadi dokter itu totalitas menyamakan sama kata semuanya pasien sama kadang maksudnya dirawat iki kowe dirawat ning omahmu dhewe ngono lho Met dirawat jalan dokter ya dokter tak baca ya anu cetok kowe jenenge mulane kuwi berpendidikan dan berprestasi kaya beliaunya panjenenganipun Mas Danang Rudi Purnomo Eskom. Tidak Eskom iki. ngerti ya Apa kuwi? ya Magicom karo makan Yo Sarjana komunikasi. ingkang garwa menika panjenenganipun Mbak Sinta Mailina sarjana pendidikan. oh padha Padha sapa? aku ya ki ya SPD. Apa ki? sampun pedodel Sarjana pendidikan. oke nih Mula ditungake muga-muga panjenenganipun Mas Danang Rudi Purnomo kalian Mbak Sinta Mailina nggih anggenipun bebrayan agung bangun Balai Wisma enggal pun maringi golekan kencana sing isa tata jalma manungsa awujud bayi dengan program pemerintah 2 anak lebih baik Met lebih baik lagi 3 kowe ora tau melok kabeh Met apa ini kabeh iki keluarga berencana mulane digalakke pemerintah wis ngandharke 2 anak lebih baik wira pemerintah aku survei langsung survei sapa
Terus Ya, kehidupan toh. Kehidupan tak survei. Ternyata paling penting itu 3. lebih bagus 2 men. 3 no. Kok iso 3? Ada tujuannya nyen saya lho Pak. Nggih. Nek gadah putra 3, sing nomor 1 loro iki di sekolah sing dhuwur sesuai dengan kepinginane cita-citane ben dadi wong sing sukses. Lah sing terakhir siji iki digoblokne. Ono. Si anak kok goblok iki. Ini wong tua cak apa to met kowe iki met. Saya tuh kalau ngomong mesti berdasarkan data, survei kehidupan. kehidupan. Sing pinter disukseske. Sukses ini nomor 1 dan 2. Ya. Sing nomor 3 goblok nih. Ya dipinterke kabeh kok iso digoblokne. Pilih kasih jenenge. Karena ada tujuannya. Tujuane Awake dhewe berumah tangga iki saya umur saya tuwa. Nah, saya berkurang. Daya ingat berkurang, kesehatan berkurang, laku ya. Balung do Nek kabeh do dipinterke dadi wong sukses, ya kuwi dengan otomatis gak enek sing nang omah blas, Mas. Kabeh sukses, umpama nek dadi tentara, menteri misalnya dadi kapolda nang luar Jawa. Lah kabeh lah tinggal wong loro lanang wedok tolah. Ah, wis mangan to wong gimana. Ya ora. Nek sing siji digoblokne lah. Sing iki ra dadi popo. Akhire nang omah sing baturi ya sing kemati karo wong tuwa. Lho ngono lho nyet, monyet. jadi anak goblok kuwi enek manfaat. pamane sing loro wis sukses gawe ning luar Jawa bapak. Tunggalmu pira, Met? 3 Pak. Weh, sing barep Sudah di Universitas Malang. Oh, wah, Sukses. sing nomor 2. Dosen di Semarang. Wah, berarti ki sing masuk goblok Sing iki. nomor 3 sapa men? Aku. Oh ya kowe wis. Berarti kowe berarti. Iya. Gobloknya Baten. Kula arep omah. Aku tak niati kudu goblok. Aku tambah aku. Kowe goblok iki ora entuk paling gak kowe harus pinter, harus cerdas Mas. Dengan adanya IT, awake dhewe iki kudu pola berpikirnya apa iki kudune dipinterke duwe anak iki. Oh, Pomen ki pinter kok bahasa Inggrisnya ngerti kok. Dawa bahasa Inggrisnya apa, Met? Long. Yen to tinggi? Tinggi. Hei, Baik. Jagung? jagung. Kron. Kron. Nah, tekan di. Kapan tahu aku. Lah, boten Iki pinter tenan iki. Wis gadung kok. Nek jam apa men? Klok. Jam Panjang? Panjang long. Sing di. kono sik. Jagung? Jagung long pinter. Kono sik. Lah, Kron. ngerti padha Pak niki wong aten ila tuwa ya angel Pak. Kaya Niki giyak-giyak waton kecantik. Iya. Dhewe ngaturi pambagyo men. Seneng-seneng mergo pada malam hari ini luar biasa. wah niki wau Matur suwun karo Pak Lurah kala wau. Balura ngeluh. Pak sapa asmane? Pak Nur Nur sapa? sampun nyawer sampean ro aku ya. Ya, matur suwun. Iki badhe wayangan benjang, Pak. Oi, ngaten. Nggih, alhamdulillah. Nggih. Kalih meresmikan Waduk apa men? anu Karangnongko. Karangnongko. Oh. Dalange Mas Joko Klenteng ya. Nggih, anu kaya iki kok. Iki ya. Iki tapi sore lu jam 2 kok teko sik kok kuras. Oh, anu kowe enak. Iku nak mboten repot nak dengan repot pakil. Iki ki dalan kok tukang golek iwak kok bukan kuras waduk. Karo munggut kan ya. Wonge dalan ladu. Dalan wis waduk ya ngene iki. Niku jeng napa? Tanggal pinten? Pun tanggale catet bisa. Agustus oleh paling Malah pun penuh kula, Mas. penuh. Penuh. Penuh kosong lho. Agustus Nggih. alah pun penuh, Mas. Mungkin di Pun September. tutup buku, pun Di tutup. September biasanya pengetan hari HUT Republik September Indonesia. kae sing diingi tak tolak pe anu. Dinane apa? Dinane apa? Selasa Pahing, Pak. Lah kanggo Mas Agus. Alah ngakali ngene iki gampang. Ngono iki wayangane injing. Repot-repot itu nang berangkat. Dadi bakal nguras niku wayangan. Dadi Wayangan kok iso gitu. Ayo kene disiarke. Kene. Iki sindene waras sangat ya. Oke. Ya, ya. Teman-teman kabeh kaya. Ya, ya. Ayo
MC nih men, niki nyuwun sewu Mbak Cangik Mbak. Nggih, monggo. Selain beliaunya Mas Komet niku dagelan terlucu, Nggih. beliau juga ngomong anu nak krungu tanggane. iya. Kok kemajon. Iki terus suarane nggate saka Lotoso nggih MC dangdut. Campur sari. Dangdut kuwi kudu duwe ciri khas. Suarane gede, apik. MC dangdut ini gawean lawas kula riyin. Apa itu men? Iya to. Sarungin dagel ini. Sarungin dagel. Coba. Oke. Wong ki nak biyen MC lagi ngomong oke ngono tok wong. Kumon. Kayak ngantuk. Oke, baik saudaraku semuanya. Ada sederetan artis pesinden kondangnya Jawa Timur Indonesia, Cok. Tak tampilkan satu persatu spesial untuk Anda semuanya. Ada siapa dia? Kakean. MC kudu kayak Kakian nih men. Oke, baik saudaraku semuanya. tak panggilkan satu persatu pesinden yang sangat luar biasa. Spesial malam hari ini untuk Anda semuanya tentunya. Ada si cantik. Sama kertok. Lah kamu lho sik Jare sedengan. kon cinti Sedengan Mas. ngomong cinta lho ya. Sedengan bae. Oke, baik saudaraku semuanya yang sudah hadir. Tak panggilkan artis dan presidennya yang sangat luar biasa. Ada siapa dia? Artis Karena opo men aku pengen gini. Saya bocor ide iki ora garing kok. Ayo serius. ora mau kipas. Tak open nih. Yo. Apa kowe melu? Iki boronganku lho. Wong borongan iki lho silaturahmi jare padalan. Aduh, harus diantem dia remuk. Remuk. Sinten? Monggo panggile. Kula milih. Yo milih di MC ini sih. Paling tidak kan ngerti sapa to sing ngabe diculuk. Sing dicolok ya penyanyi sing hebat to men. Hebat. Pidatone karo awakmu. Yatmi. Ya, jeneng enggak? Yatmi. Ya, tinggi oke. Yatim. Yati tenang anu mau, Mbak. Yo, ada presiden yang sangat luar biasa, Cok. Siapa dia? Kita sambut sama-sama. Ada si cantik. Veta. Love you. Wow, wah ternyata Mas Komet sekarang kelihatan dukur. Beginilah. Kalau lelaki dekat dengan perempuan cantik. Suaramu kok kaya Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Alhamdulillah. Mas tengok suaramu kaya Bang Haji Roma Irama men. Begitulah. Orangnya Mas. Orjen Mas. Upama. Upama pe cara kon sewu lho, Mbak Cangik bali Bu. Pamane arek kandhe apa? Oh, pramen. Oh, bisa aja. Pramen iki Bang Haji Roma Irama iki Ani, aku Ayayani. Ya. Allah. Alah kok sak ketelot. Ya Enek yo iki to men. kalau iki gayahe bomo. Pokoke kene terus dadi karo kene. Yo. Duwe anak wis entekno gerengan. Anak kita digarai kok. Nek dolan guritan ciri-ciri. Terane anak pitik. Kowe anak kok cilik. Iki yo sewu bapakne kula iki Ayayani. Ayayani iki Ani iki Roma Irama. Heeh. Lah iki tokoh utama. Tokoh utama. Lakon to. Heeh. Niki iringane biasane ra ngangge piano to keyboard. Ya, Iki sarene keyboard rene diserepeki kaya ketoprak ning adikane Ani karo Roma Irama. Ya. Wah, Bio tadi yo. iki nyalai KBBI ora lho. Ora orang anggo ana iringane sek. Wah, lah saksofon. Sek aku mak keratap. Lah urung kok iki kok. Saksofon. Nah, aku
Kula mengke mudarasa ani teko. Iki sing teko. Ani Ya. wis sesuk. Nah, kokono. Kokono met. Kondi kokono lah wong syuting. Kuwi nyeslo to Frank. Sik to iki Mas Komat kok malah dhuwur men bagi Mas. Lah aku Mau ki Mas aku padha to sak meter kotor to Mas. awake dhewe telu iki lho. Lah iya. Gak ngerti perkarane ya. Perkara apa? Iki sing delok live streaming ya ora ngerti. Lah iki lho. Gak. Oh, kae sadar. Jajan ini. Lho lah Salah jinjet tinggu. asine iki yo mung padha. Padha kita itu murid dari Mas Gomo ya 2. Ayo. Ayo kene. Ya, turut. Yo apa? Prenenggo sagung ing pakurmatan pur enggak kakung Sumono Putri ingkang satu budha pinurmatan. Sesarengan sandiwara ketoprak Alek Budaya. Dengan cerita cinta tidak direstui. Pada pagelaran pada malam hari ini, para pemeran Mesti elek to iki. peran-peran ataupun peran adegan pada malam hari ini, ayah Ani yang akan diayahi oleh Basamu iki lho. apa jenenge Mek? Ayam akan diperankan oleh ayah. Perang diayai. Yang akan diperankan oleh Cak Selindro, seniman dari Blora Mustika Jawa Tengah. Wah, iki. Dan juga Ani diperankan oleh Bunda siapa lagi? Lia apa? Aprilia Seniwati dari kota Magetan. Dan juga Roma Irama yang diperankan oleh Cak Alek. Aku. Jojo. Cak Kampret. Cak Komet. Bagaimana cerita pada malam hari ini? Tok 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 tok. Wah, sudah beberapa hari ini aku sendirian di rumah, anak saya nggak ada pulang-pulang. Padahal saya sudah mundur jagung lempok, Ani pun nggak ikut-ikut. Apakah Ani sudah sekolah atau tidak, saya kurang tahu. Kira-kira Ani saya WA nggak pernah balas, kemana saja Ani? Bismin dari Nia. Ani tua nih. Ayah. Tok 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 tok. Ayah kangen ya sama aku Aku ya. suwe anakmu dhewe lho wi. Kok meteng aku karek menindak lanjuti. Piaran anak ya bebas. Aku yo niteni pelukan haus iki. Cok piye kok yo Kayak modelmu kok. Oh, jadi anu anggang-anggang ngono lho Mas, aja terus. Lah, anu tak ngomongin apa piye? Contoh gini kayak wong pecer aku. Ayah. Ayah, kangen aku, ayah. Ayah gimana kabarnya? Ayah kurang fit. Loh, kok kurang fit? Ayah kenapa kok sedih? Ayah kecapean, nak. Ayah mau pergi dulu, mau ngunduh jagung, kamu di rumah dulu ya nak. Kok ngunduh jagung gimana? Emang ayah petani sekarang itu petani milenial ya nak. Oh gitu ya ya. Soalnya ayah juga belum ngaret, nak kamu di rumah aja ya. Tak gorek makan dulu ayah ya. Sik to ya. Tak lihat dari tadi tuh kok sedih. Ayah tuh kenapa? Ayah capek. Hah? Ayah capek. Ayah pergi dulu ya. Ini di rumah aja ya. Oh ya Soalnya udah, mau tak cari tunggu di makan. sini Tok, ya. tok, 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 tok. Aku di rumah sendiri. Gak ada Assalamualaikum. temennya. Ada suaranya siapa ya?
Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Ani. Aku takut ya. Hei. Ayah, aku takut. Kang Batang. Dek, Medadi apa? rumah Dek. Lah rumah ora ini roto itu. Lah aku online pesen rai rumah yo ini. Masa enggak kayak rumah? Rumah untune ngono ki. Untune kayak kira iki lho. Katanya mataku gini dek. Bahasa nganggo Ya gini. wis kuwi ae. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Ani, Roma, apakah bapakmu sudah pergi? sudah Roma. Alhamdulillah. Kok sampai sini loh? Iya, karena aku tidak bisa menahan kerinduan ini. Roma kangen sama aku. Beneran nih? Iya, aku juga kangen sama Roma. Aku juga kangen sama kamu. Tapi kamu juga harus paham bahwa orang tuamu tidak pernah menyetujui kita. Nah terus gimana Roma? Aku harus dengan terpaksa meninggalkanmu. Lah aku udah cinta loh sama kamu. Aku juga mencintaimu. Lah aku gimana? Aku sendirian nanti. Karena cinta tanpa restu orang tua itu tidak mungkin. Kita tidak mungkin bahagia nanti, Ani. Nah terus nanti aku sama si Abang biru lampun disco awak mas mikir bener. Apa lali kaki Roma? Ora. Roma iki lagune apa? Roma ya sing mesra lho, Pak. Apa wi? Anu kodak kuning malah. Roma itu sejadah kuning. Sing mesra. Dia kali to. Ayo. Ono anu dadi gur kene awake dhewe instrumen anu simpel ae sih. Apa? Sayang. Iya sayang. Malam ini ku tak dapat tidur, wajahmu menggoda selalu. Abang biru lampu Lah kowe bolak-balik. Thomas, Lah bolak-balik. bila kamu di sisiku, hati rasa syahdu. satu hari tak bertemu, hati rasa rindu. Ku yakin ini semua. Ani. Siapa ini Ani? Aku seperti mendengar suara itu, suara yang menghancurkan. Saking bukti Pak. Wah, saka masjid adik aku tuh pupuknya dari sakit gede. Jadi pesen pupuk tuh. Bapak Ehan. Kamu tahu nggak? Mesal payan ini loh. Jo. Payan orang nges. Ya masuk gue. Ani. Ani. Sini Ani. Ani, kesini kamu Ani. Kucing anggora, kamu nggak boleh ikut kucing anggora. Ani, tahu nggak kamu? Apa ya? Cari. Kowe lu ditawani tahu ora? Pengen bosok. Jere Pak ada bokol tahu. Tahu ora? Kamu ngerti nggak? Ayah ini di sawah sendirian kok kalah kamu di rumah gendaan ya? Kok gedaan gimana toh ya? Siapa itu ada ucing anggora masuk di rumah kita? Itu pacarku. Nggak boleh pacaran, kamu sekolah
dulu yang pinter. Rumah. Apa bener? Iya, itu benar Bapak. Kamu pacarnya Ani? Aku sudah lebih dari 3 tahun mencintai dan kita saling mencintai. Tidak ada cinta. Saya mencintai Ani. Tidak boleh, tidak cinta. Cinta. Saya yang akan membahagiakan Ani, Bapak. Bagian telah. Ora loro. Ora loro. Wis. Loro. Kalau sini sisane banyak lho, lho. Nak ngono kuwi nak kena sirahku iso mendan. Mergo aku dalan. Oh iya, jajan praktek. Kok iso? Ini diduduk nih, iso mendan. Kok masuk? Orang percaya? Betul. Obrolnya ya. Iya. Kok pas pacaran? Nah itu burung patek jelas PC. Iki nak iki kena motor tenan lho iki Mas. Acting dhewe karo. Ini hanya peran adik kan, Met. Nek duwe anak iki jek urung wayahe. Kenapa Mas ini Mas tak sebul, ini tak Oh, sebul. kira-kira kate disebut karo Ini tak Balia, sebul. apa sebut Balia? Wah, meletos tenan. Kene lho. Tak Motor. tambani. Tak oleh kau karo dhewe. Motor ki permono lho. Lah kok tetep Wih, ini corone motor iki. Kurang cedok. Mari yuk kena tenan. Sesi tok ijen kok Met sing kiwa. Yes. Lah yo. Ngalah yo. Oh, ini hanya peran adikan tadi. Oh iya. Memberi contoh dan motivasi kepada orang tua. Lek dia anak ini belum cukup umur, jangan. Enggak aku loh, enggak tahu betul. Yo lek kisah ki lho, Bro. Pengen ora? Ini prono loh, men. Kok saya bales. Tapi ono banyune peleng iku. Pisan ya. Tapi lho papat sak matane. 5 mau ki. Ping 5. Iya. Ayo nyanyi ya. Nyanyi apa lagune? Bakal kene kok. Ah, iki lagune apa, Mbak? Ah, aku. Bisa. Oh lagu nih. Mbok mau sampun wonten WA apa? Ini wonten permintaan. Oke. Nah. Napa? Tak macane. Duh. Kawacane. Enggak. Kita men. Terus. Ya. Maksudnya jenengan mawon, mboten nggih. Lah iya. Nggih. Iki tak macane sik. Tak wacane. Iya. Kowe yo ngono. Cara percaya. Anu kek kowe to. Angel lho, Bos. Niki jenengan lek ngendikan wae lepat. Kleru piye? Iki layang tak macane. Iki layang tak wacane. Oh nggih. Wah nggih Pak Dalang leres. Niki sampun wonten nawala tak macane. Tak wacane nyuk. Oh iya. Kudune aku ngono ya. Repot kok dialek. Tua aku kok dik. Awake nyawane iki ning kono. Eling keluargaku ya alek kok saya. Dalang aku yo gimana men. Awake dhewe yo gimana men. Ya, Pak. Biasane dalang ki lek jenenge milenial dalang ngawi yo men iki tok kok. Bilangnya kok. Padahal nek seusia kuwi jaman biyen gak mungkin lah jenenge kok alek. Ngerti ora? Komet kuwi biyen tak oleh ki anak kula wedok loro. Nggih. Nini karo Nunu. Wis sing kuwi to. Sing lali ya, Pak. Kok jujur. Ora, iki jenenge alek ya apik lho, Mek. Lah iya aku duwe anak wedok loro. Anake baca ya, Mek. Ojo kok yo. Nah aku ora percaya dalane paling jenenge Tris. Alek nggih panggilan sih. Iya. Sapa jenenge, Mek? Alek opo? Wes diapik-apikno nama panggung Alek jenenge apa? Sugeng. Kok Jenengmu sapa jenengmu nek panggung kan Komet. Iya. Nek nang Mas apa? Adam. Sapa? Priya Adam. Pak Adam Mas. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Wilujeng Baru. Nggih. Pak Dalang, kula seniman, seniwati ugi para bintang tamu. Cak Komet ugi Cak Slendro.
nyuwun pangapunten. Nyuwun pangapunten. Ha nggih. Ing dalu niki nyuwun lelagon kapilut sesideman. Kitir sumilir. Nggih, ninggal katresnan matur sembah nuwun. Nggih. Ya. Manjen nggih. Dipilih salah satu nggih. Leres nggih. Saking pundi menika kala wau Mbak Cangi? Pang Panama menika. Oke. Ha nggih. Isine duit 2 juta met 5 met. 2 juta iki sawerane alhamdulillah. Iki Sampe met ngomongin medal sing korupsi kok ya met. korupsi pripun? Negara korupsi diberantas alon-alon kok ya dalan. Iki lho isine. Jangan hanya gara-gara uang 2 juta pas seduluran awake dhewe bujak lho Pak. Mas, Mbok ngoten niku jenengan kedai langsung kreatif ijoli. Gak mungkin nak terima rokok betang ada. 2 juta ta ya Mas ya? Ya 2 juta. 2 juta. bisa to? Nggih ta? Ngene sik wing mau nak ngene. Lho niki lho mun saestu Nggih. saweran 2 juta. Nah, Niki lho mun Sik. tono. Oh, lah tulisane 4 juta. Berarti sing 2 juta kok korupsi. Belum iki lho. Lha piye selimut di dalam musuh. Walik Mas. Sing kulit warik selimute. Musuh. Selimut. Mau 2 juta ya bos ya. Papa kok ngeyel. Tatang yuta lho. Pak, lah kok gowo. Lah, aneh kali 2 juta ndi sing 2 juta? Uang dibawa komet lho. Kowe met sing gowo met. Iya. Remuk pisan. Ora enek popo so. Sik Pak, niki Nih. Mbak Limbo. Nggih. Niki kagem teman teh. Heeh. Apa Mas? Katresnan sejati. Ninggal katresnan. Katresnan. Niki sebagai pambuka nggih, Mbak Cangit, Mbak Limbo dadi pinono apa nggih pitutur karo temanten kekalih Mas Nggih. Komet. Nggih. Ngaturi Jadi ini. ninggal katresnan sejati. Sing bener sing ndi? Gabung ya Kak. Iya. Oh katresnan sejati ae.